kabeh dadi mangsane Sang Kumasala. Dadya geger kahanan wonten kayangan. Mila Kumasala lajeng tinimbalan sowan. Menggah wonten kayangan Jonggiri Kaosa. Sowan ngarsaning Sang Hyang Bathara Guru ya Sang Hyang Siwa Bujaya Sang Hyang Girinata. Kumasala pinarima sowane banjur pinaringan tenger Bathara Kala. Kumasala pinaringan tenger Bathara Kala. Supaya ora entek sawernaning makhluk kang tumitah Bathara Kala ora diparengake mangsa titah kang awujud manungsa. Kajaba bocah kang nandhang Sukerta lan titah ingkang nandhang Sengkala. Bocah Sukerta lan titah kang nandhang Sengkala. Kekaron iku kang bisa dadi mangsane Bathara Kala. Yaksa kagiri-giri sedeng nalendra yaksa laku kamawalange kang gambira marang Wisesyung Madu Prabowo lesos ler prangga Pura ngawali Anditya Durbalarsa Om Titian Kalaludra Mas Manik Raja Dewaku ya bandaku ya dewaku wis ana 3 wulan luwih nggonku ngopadi buron laron kang wujude penungsa Sukerta kang wis dikodratke dening wong tuaku minangka dadi panganku. Kanca kate jawa dirae lah kowe ngerti bocah kang nandhang Sukerta iku antarane apa ya kok blas kula niku boten pujeg kula niki sepidah niki dijak lakon Purwakala metu kala Bedana jenengmu iki kala tubruk apa-apa tok tubruk
Kendana, Kedana, Kedini kuwi anak mung loro, lanang wadon utawa wadon lanang. Kaping telu kembang sepasang ya kuwi anak mung loro wadon kabeh. Sabanjure uger-uger lawang kuwi anak mung loro lanang kabeh. Dene anak kembar kuwi diarani anak kembar kuwi lair bareng ana jeneng sawijining dina. Sendang kapit pancuran kuwi yen anak cacah telu, wadon, lanang, wadon. Pancuran kapit sendang kuwi yen anake telu, lanang, wadon, lanang. Weh, lah sedang dikapit pancuran. Apa gak tambah mili-wiri-wir. Ana meneh sing diarani gotong mayit. Gotong mayit kuwi anake cacah telu lanang kabeh. Banjur ana sing diarani cukit dulit. Lah wis dicukit lele didulit bareng kah nipu niku jek. Cukit dulit kuwi anake cacah telu wadon kabeh. Ana sing diarani anak serimpi utawa saromba kuwi anak cacah papat wadon kabeh utawa lanang kabeh. Dene lumpat kidang utawa gilir karang kuwi anake cacah papat lanang wadon lanang wadon. Selang-seling kuwi jenenge gilir karang. Lah nek Pandhawa Pendhawi niku pripun Kak? Pandhawa Pendhawi kuwi anake 5 lanang kabeh utawa wadon kabeh. Lah Pandhawa niku lanang Pendhawi wedok. Ana meneh sing diarani banteng ngirik Jawi kuwi anak 5 mbarepe wadon sing 4 lanang. Yen diwalik Jawi ngirik banteng kuwi anak 5 mbarepe lanang sing 4 wadon. Akeh banget wernane bocah kang nandhang Sukerta utawa Sengkala. Weh. Lah nek boten awake dhewek niku gak kira kurang pakan yo ganggu akeh banget pangane Bathara niku. Yo pancene akeh sing dadi pangane. Nanging pirangane wong nandhang Sukerta kuwi ora mung kuwi. Lho. Lah niku berarti tasih wonten tekan. Yo isih ana. Antarane wong yen nandur waluh ana ngarep omah. Wong nandur waluh ana ning ngarep omah, wong nyrumbat kambil, sumbate ora enggal dirubuhke, kuwi ya dadi panganku. Wong nyrubat kambil kurang ajar, kambile srumbate ora ndang dirubuhke niku lho Kak. Ya. Banjur ana maneh wong sing gawe bumbung wong-wang. Sisik-sisik pring nanging regete ora enggal diresiki, kuwi ya dadi panganku. Yen ana wong mecahke kwali, nugelake ungkal kuwi ya dadi panganku. Weh, lah nugelake ungkal dadi pangane Bathara Kala ya. Ana malih kala tubruk, napa niku Kang? Yen ana wong wadon sing wis ora duwe bojo, kulina dolani jen ora nggawa kanca, niku ya dadi pangane Bathara Kala Kang. Dudu. Lah, pangane sinten niku? Kuwi pangane kanca panjak. Kanca panjak niku ya galak-galak tipen buah. Kuwi pancen do drawasi yen nggone wong wadon metu ijen. Pamane sing ngethuk kuwi aja nganti pethuk bab kaya ngono ndrawasi. Dalah. Banjur yen ana prawan sunti kulina metu bengi nanging ora ana sing nganti niku nggih pangane pajak Kang. Dudu. Panganane sinten Kang? Kuwi panganane dalang pangruwatan. Lah kok dalange pilih prawan sunti ya, Dok? Gumiri Siati
Gawa bajong kanggo wadah balung. Ora usah colok lintang abor bulan dina iki. Ayo dibudalake. Alukon lakun ning lekas. Logito linuting hidung. Oh. Yakso koro rupani sedeng nalindra yakso laku kamawarane kang joget ayo disegai to Kang. Jane kok dibajine tenan to Kang. Jarak kono to Kang, sumpah tekan Kang. Wewegong tumandang tarung janggitan mangadang dalan ilu-ilu panas pati Srangkong kang padha menang krong untung walung kepeng reges jin setan priprayangan ladala ana ndelanggung prapatan lah kok ana bocah bagus mlaku ijen kowe jenengmu sapa ora tedeng aling-aling jenengku Bambang Purwakanti lah dalah Bambang Purwakanti apa men jenengmu kowe kena diarani bocah tunggak aren
Miturut dawuh para sepuh pancen kaya ngono. Yen ngono kowe dadi panganku, Gusti. Kowe iki sapa? Ya aku iki sing diarani Bathara Kala. Bumi gonjang ganjing, langit kelap-kelap. Katon lir kincanging ngrisang mawe gandum. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestuntara. Jebul kowe iki to sing diarani Bathara Kala. Ya, pancen aku iki Bathara Kala. Wujudmu buta, watakmu buten. Tandangmu bakal gawe rusak lan bebayani tumraping donya. Embuh, aku ora idep. Aku ora ngurus. Miturut dawuh wong aku sapa wae sing tak sapa wae bisa tak pangan angger kuwi wis pinasti dadi jatuh pangan. Kala. Kepriye, Gus? Aku gelem dadi panganmu yen kowe iso mateni aku. Larang ngono, tegese kowe wis pasrah bongkoan. Ayo. Yen kowe bisa nyekel aku, bisa mateni aku gelem dadi pangan. Ayo judan gembolanmu tamakno sikepmu lan aja tumpang suh. Nggonmu ngempakno japa mantramu. Leno pangendamu adoh tak batang bedomo. Cedhak tak saut ning kene marganing pati. Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap. Katon lir kincanging alis. Buta Pandhawa kadisaya Indraksa Sara Maruta.
kena gelap sayuta dadi pandang. Bocah keparat la iki ana wong ngethoki bumbung kok dadine bumbung wong-wang ora ana rose kiwa lan tengene wis dadi kodratku yen ana wong gawe bumbung wong-wang gawe yang Giripati iku dadi panganku sampah. La salah. Wah. Bajiran keseripet malu. Lah kok kurang ajar ti menono wong nandur waluh ning ngarep omah. Banjur nyerimpeti aku kesandung bela dalan. Wis dadi kodratku. Yen ana wong nandur wit maluh ana ngarep omah gawe Sang Hyang Giripati iku dadi pangane kala. Nancep ning dadaku. Lah dalah. Ana wong nyerumbat kambil, sumbate ora dirubuhke. Kamangka penggaweane wis rampung. Wis dadi dawuh ramaku Sang Hyang Giripati. Yen ana wong nyumbat kambil, sumbate ora enggal dirubuhke kamangka penggaweane wis rampung. Iku dadi pangane Bathara Kala.
dalah ana wong adang neng dandang banyune panas lah kok ora ndang dintas. Kesempyok dandang sini banyu panas ning dadaku mlonyo kowe lah dalah. Wis dadi dawuh Sang Hyang Gripati yen ana wong olah-olah adang sego dandange sing isih panas ora enggal dintas saka pawan dawuh Sang Hyang Gripati iku tetep dadi pangane kala. Kala tuh bro mrene yo sampean kan iso bapawen Kang. Wah lha iku mau kesempyok dandang ngono kok. Ya dalah nanti melonyot dari sampai tidak. Kuwi mau yen wong ngadang ning pawon dandange ora ndang dintas dadi pangane kala. Lah apa ana syaraté kan supaya ora dadi pangane Bathara Kala? Ana. Syaraté apa kan? Syaraté wong wadon sing bar masak ora ndang ngingkirke dandang panase iku mau supaya ora dadi pangane Bathara Kala kudu nglakoni ngubengi pawonan ping 7 nanging kudu uda mlejet dalah lah nek ngubengi pawonan karo uda lak ya isi to kan nek isine ndang dipitet ngono kok beres wong perkarane lak ketok. Ya lek isi dadi cekep ya kagak. Ya ngono wae. Kae bocahe mlebu omah. Kamangka omahe sing dibangun kuwi randang dipasang ampik-ampike. Yen ana wong bangun omah kok ampik-ampik utawa atape ora nggal dipasang gawe Rama Sang Hyang Gripati iku dadi pangane kala. Palugon laku ning lekas lukita linuting kidung kadung manang ayu lah dalah bocah kae tak oyak ora ana gunane malah ora dadi panganku tiwas kesel awakku njur piye kae sampeyan kan aku arep sowan marang ibuku Betari Durka. Nggih ya kono dereke ya Kang. Kanjeng Ibu aku sing sowan Ibu. Yaksa Dara Rupa Arisip Dengalendra Yaksa laku kalmamalang ingkang Gambira marang ngatrangan wisis yung metu Prabowo. Ten yang Kalandra Mas Pati Raja Dewa anakku ger Bathara Kala. Ana apa Kanjeng Ibu? Gumun setahun jenggreng sarendeng dene Solabawa mumpung beda kelawan padatan ya nggih. Ketitik anggonmu atebah-tebah jaja tampel wentis. Ana sabab apa to nggih? Ora gage. Matur marang Kanjeng Ibu to nggih. Tobat. Beladal. Ibu wis pirang-pirang sasi nggonku golek ibu ron laron. Menungso kang
duwe Sukerta wangkel. Janji arep tak pangan nanging malah bisa ucul ula bloko suta wae. Aku arep matur karo kowe. Matur nggih, matur. Apa kang dadi reweteng atimu mbok menawa ulun bisa sabiyantu? Arep jeneng kita kula. Ibu dina iki wetengku krasa luwih. Mergo wis suwe aku ora oleh pangan. Mula aku njaluk pangan marang kowe ibu. Ning yen nganti aku ora tok wenehi pangan apa kelakon kowe dhewe sing tak pangan. Lho. Ayo. Aja kladuk ngawur ya, Nggih. Kula niki ibumu lho. Sing ukir jiwa ragamu. Lah kok malah tak pangan dhewe iki ora. Tobat. Mulane bocahku yen ora tau dididik, ora tau diulang sing becik, yo ugal-ugalan. Lah mosok wong tuane dhewe, mbokku dhewe ora tau mangan iki piye to, Nggih? Awitekno wetengku luwih kok. Mengko takonono ya, Nggih. Kok kagungan kersa ngruwat Purwakala kuwi apa wis pepak sajene? Dene dalange takonono apa bisa maca tulis rajah sing ana sak randune badanmu to? Mangkono iku. Yen nganti ora pepak sandinge lan ora bisa maca rajah sing ana badanmu iku bakal dadi mangsamu lho, dalah. Para madya wasana kabeh wis tak ngerteni. Mula aku bakal merpeki panggonan kang lagi nganakake pangruwatan. Nanging ati-ati ya, Nggih. Yen dalang pangruwatane iku dalang sejati, ya dalang kandha buana. Kita aja kliru anggon mengucap merga bisa nemahi cilaka kula. Yen kita kliru anggone patrap lan nindakake pakartimu, Nggih. Ya Ibu. Tak midhangetke dawuhmu. Yen ngono Ibu aku njaluk pamit. Wis kala karya Raharja mangsa bodho, Nggih. Eka bumi dwi sawah triguna catur samudra panca tarusapa gonan Sabta pandhita asta tawang nawa dewa lain kono tau ngancik madyaning Mataraman. Kocap kacarita mergake cacahe bocah Sukerta. Mulat Sang Hyang Ginanata banjur utusan Bathara Wisnu, Bathara Narada saka Bathara Brahma. Supaya tumuruna madya padha kenging ngruwat bocah Sukerta lan titah kang nandhang Sengkala supaya ora dadi mangsane Darakala. Bathara Wisnu tumuruna madya padha dadi dalang kekasih, dalang kandha buana, ya dalang sejati, ya dalang jati masesa.
Dene Sang Hyang Narada tumurungi Jawantah dadi Ki Panjak Tapa Wangkeng. Panjak Tapa Wangkeng. Dene Sang Hyang Brahma tumurun dadi penggender aran Nyi Sruni ya Nyi Asem Sore. Kocap kacarita nalika Kidalang Kandhabana nindakake ringgit pangruwatan dumadakan ing mangke. Praptaning Bathara Kala nedya mangsa bocah Sukerta kanthi cara kadewatan nanging kedonangan dening Kidalang Kandhabana. Palukon lakuning lekas Lukita luniting kidung Kakang Panjak wonten dawuh Kidalang aku wis nampa dawuh saka pangarsan ingkang hamengku gati dina iki aku lan kowe dalah Nyi Sruni amiwiti anggone nindakake pangruwatan Kakang nggih larang ngoten enggal diwiwiti mawon boten napa-napa monggo Kidalang anggenya padha pangruwatan nanging aja lali sakderenge dipun wiwiti tansah memuji kunjuk wonten ngarsaning Gusti
kinarya sesanti mugi mangke anggenipun miwiti laksananing pangruatan pinaringan rahayu slamet kalis ing rubeda nir ing sambe kala rahayu rahayu kang samya pinanggya. Sidang Om Awigna Mastu Nama Sidang Aku dalang kondo buwono angadeting kusering jagat aningali melok ing kahanan kalangan tanggal sepisan 14 Murup tang kena ing pati mancur tang kena ing surem. Aku dalang Wasesa penang misasa tan menang den Wasesa. Ya aku kang pinenang misesa sakalih. Om Awigna Mastu Nama Sidang lungguh kupaku ning bumi telapakan Sangga Gana gedebok Sang Hyang Nagaraja kelirku Sang Tejamaya pegawangan Sang Retnabara paluntur Sang Palimengan blenconge Sang Bayu Teja Sang Hyang Wisnu kang amayang Widodara kang nabuhi widodari kang nunggoni kang anonton padha katon kang tinonton ora katon
namastu nama sidang Om wilaheng prayoga nirana geni saka wetan putih rupaning geni apa pakaryaning geni kang mlebu lara kang lara wigena saliring lara trimala tujuh teluh tarik nyono duduk edan ayang dian wis lebur dening geni saka wetan prayog wilahing prayoga nirana geni saka wetan putih rupaning geni apa pakaryaning geni yang mlebu lara wigena saliring lara trimala tujuh teluh tarik nyono duduk edan ayang dian wis lebur dening geni saka wetan wilahing prayoga nirana geni saka kidul abang rupaning geni apa pakaryaning geni yang mlebu lara wigena saliring lara trimala tujuh teluh tarik nyono duduk edan ayang dian wis lebur dening geni saka kidul wilahing prayoga nirana geni saka kulon kuning rupaning geni apa pakaryane geni yang mlebu lara wigena saliring lara trimala tujuh teluh tarik nyono duduk edan ayang dian wis lebur dening geni saka kulon wilahing prayoga nirana geni saka lor ireng rupaning geni apa pakaryaning geni mlebu lara wigena saliring lara trimala tujuh teluh tarik nyono duduk edan ayang dian wis lebur dening geni saka lor wilahing prayoga nirana geni saka tengah manca warna rupaning geni apa pakaryaning geni yang mlebu lara wigena saliring lara trimala tujuh teluh tarik nyono duduk edan ayang dian wis lebur dening geni saka tengah wilahing prayoga nirana ruwata kang rupa durga ruwata kang rupa kala ruwata kang rupa buta ruwata kang rupa ngercu ruwata kang rupa perkasaan setan priprayangan baju barat ruwata para dusta para antara elan ulun ingkang angruwata ulun ingkang angilanana awit namastu nama sidang mugi rahayu sagung dumadi yaksa pura ori sedeng nalendra yaksa laku kalma malang ingkang praptaning cara kala ana wigati apa dene sira neka ana papan kene hal tekaku mrene arep goleki mangsaku ya kuwi bocah Sukerta lah kok malah ana tontonan wayang Ki Dalang apa kowe iki ngerti buronku kisah apa dusak sadurunge para coba ngaku sapa jenengmu lan apa kang dadi kekarepanmu mangerti aku iki Bathara Kala tekaku kene arep mangsa kang dadi panganku ya kuwi bocah Sukerta ontang-anting lumunting anak
mung siji wadon dasare wis ora duwe biyung. Bathara Kala, aja ditutupno nggonmu mangsa bocah iki. Merga bocah iki wis bertobat lan saiki wis dadi wasis aku, bakal tak ruwat sukertane iki dalah. Apa kowe arep ngereh aku, ngalang-alangi nggonku arep mangan wong sing dadi jatuh panganku? Apa kowe iki ora wedi karo aku iki dalah? Kala ora ana bab sing tak wedeni kajaba. Aku wedi nerak pranataning Gusti. Aku wedi lali marang kawelasaning Gusti kang murbeng dumadi. Mula senadyan kapundhut nyawaku yen pancen wis dadi pepesthening Gusti, sarana lan jalaran apa wae aku ora bisa selak. Anane mung nderek marang kersaning Gusti kang maha wenang. Kowe lah dalah. Lah kok aku kok malah gigit dhewe. Kowe wis duwe adeg-adeg kaya mangkono kuwi, kowe karo aku ki tuwa ndi iki dalah? Ya mesti wae tuwa aku. Lah kok bisa tuwa kowe iki dalah? Bathara Kala, sak temene aku iki dalang kandha buwana, ya dalang sejati, ya jati wasesa. Aku nyumurpi apa sejatimu, kapan lairmu, lan aku mengerteni sapa sejati ning wong atuamu. Lan aku uga bisa maca tulis utawa rajah kang ana sak randuming badanmu. Weh lah dalah. Lah kok kowe ngucap lek ngerti coba aku jlentrehno. Ning yen kelakon kowe bisa maca tulis kang ana badanku iki, aku ngaku kalah lan aku bakal mbopo marang kowe padahal. Nanging yen mung ngawur lek kelakon dadi mangsaku padahal. Lati ati pakarti kudu nyawiji, tegese piye? Ucape kelakuane batine kudu padha, yen iya ya iya, yen ora ya ora. Yen wis kelakon tak waca tulis sing ana badanmu, kowe kudu gelem bali. Yo aku iki kala ora tau blenjani janji. Ya Bathara Kala, sira iku sejatine kama salah cinipta saka wijining Sang Hyang Bathara Guru kang tumetes nyemplung sak tenging samudra. Wijiku mau banjur dadi wewujudan kang kaya sira. Anggonira duweni daya pangan kang tanpa winates ngentekake saisining samudra lan sak jembaring wana, kabeh uga entek dadi mangsamu. Saka ngarsaning Sang Hyang Girinata sira ditimbaling kayangan lan sira ora dikepareng iki mangsa manungsa kajaba bocah Sukerta lan titah kang nandhang sengkala. Bocah Sukerta iku pengandange gawan wiwit lair dene sengkala iku titah kedosan mergo kliru tumindake. Apa bener mangkono kok? Kowe lah dalah titis temen kowe iki dalah. Yo pancen bener kaya mangkono. Dene tulis kang ana sak randuming badanmu tak wiwiti saka bathuk. Bathuk iku arane sastra Purwa dumadi kang mapan ana cethak. Iku sinebut sastra tinekak. Dene kang ana dadamu iku sastra bedati ya Rajah Kala Cakra. Dene kang ana gigirmu utawa getokmu iku diarani Caraka Bali ya Caraka Walik. Ning kene aku ora duwe niat arep gawe wirangmu. Aku bakal medharake tulis kang manggon ana badanmu, nanging sadurunge tak wedharke kala kepriye iki dalan. Iki ana cok bakal lan ana panggang tumpeng supaya lerem lan sareng anggonmu mirengake wedharanku. Waduh, Yai dalang. Pancen bener kandhane. Krasa ayem jenjemlan kepenak kahananku, mula saiki enggal wedharna tulis ya dalang.
sing ana badanku iki dalem kala weningna ciptamu lerena atimu lan eling-elingen tembungku iki sing kebak pangati-ati lan penggalih sing lerem dimen gansar anggonku medhar tulis kang mapan ana badanmu nulis ana mbakukmu iku kena diarani sastra Purwa Dumadi kang tegese sejarah Bathara Kala. Isine mangkene ya Kala. Oh prayoganira Sang Hyang Angkasa lan Bathari Pertiwi mijil yogane agilang-gilang ing siti binuwanging samudra. Kumambang lembak ana daging dudu daging ana getih dudu getih aranmu Sang Kamaliya Kama salah Akira Maya kadya manik Sang Mustika Gya murup mangarep-arep anekaken Prabawa ketuk lindu prahara murup mani kang kala ludra gesanganing Trilaka nguniweh lindu lan prahara murup mani kang kala ludra gesanganing Trilaka nguniweh Sang Padma kala cakra saking Sang Hyang Jagat Girinata Om Abhidhanamastu Namasidam yaiku mantram kang tinulis ana bathukku banjur kang telakmu isine mangkene Om prayoganira Sang Hyang Angkasa kang lan Bathari Pertiwi sakwise nglarake wujude Ponang Kama salah tilengan sastra kang disebut sastra tingkah Om Abhidhanamastu Namasidam Sang kala lumering sangkaning lara Wisnu kena lara lungguh ing otot lan amperut kang lara mulya dening Bathara Brahma Brahma kena lara mapan daging lan ing getih kang lara mulya dening Sang Hyang Guru kena ing lara lungguh ing tutuk turune malumah sakrandening awak kang lara mulya dening Sang Hyang Menang Sang Hyang Menang kang kena ing lara mring Sang Hyang Tunggal kumpul manunggaling rasa tunggalang jati tunggal lan rasa jati mulya saking kartaning kang maha pawasa iku kang jroning telak utawa cekak banjur kang dadamu iku arane sastra dadi utawa rajah kala cakra tulise 8 16 sak maknane umumé kaya mangkene Yama Raja Jaramaya Yama Rani Niramaya Yasilapa Palasya Yamidura Radumiya Yamidusa Sadumiya Yudha Yudha Dayudaya Yosiyasa Yaca Cayasiya Yosihama Mahasiya kang tegese antarane kaya mangkene
pisan pangrencana padha Maria sing sapa bakal tumindak ala aja tumeka kang anekani ilanga kaluwihanira sing sapa ketemu marang ingsun mesti kaungkulan ingkang marai luwih amarna sing sapa bakal gawe gelo malah gawe lega ingkang gawe melarat anyugyana sing sapa niat gawe tuna malah ngrejekake ingkang nyikara Maria sangsaya sapa kang niat gawe gendhak sikara malah gawe bejo ingkang merangi laruta kekuatanira sing sapa niat dadi bungsu ilang kasektenira ingkang para cidra padha kogel welasa sing sapa niat tengah aja tega tuwa rasa tresna ingkang padha dadi ama sumingkira balya marang asali raja padha ngrusak lan ngrusuli iku kang ana dadamu banjur sing ana gigirmu iku Caraka Walik dikala Caraka Walik iku sak temene tulis Hana Caraka kang diwalik dene Hana Caraka iku unine kaya mangkene Hana Caraka ana utusan kang musinabdo yaiku seratan pepesen kang cinipta Gusti tindakna kewajiban uripmu jungguh kelawan kodrat lan kewajibanmu yen dadi dewa ya dadi dewa dadi ratu ya dadi ratu dadi brahmana ya dadi brahmana yen satriya tindakna kewajibaning para satriya miturut kodrat kang wis pinesti kuwi Hana Caraka Data Suwala kuwi datang Suwala dawe Gusti ora bakal mblenjani lan kabeh kang cinipta ora bisa uwal saka garis kang wis pinesti padha jayanya ya kuwi padha digdayani kabeh makhluk saindenging bawana kang cinipta kuwi pinaringan nikmat rahmat ora ana sing kecicir pinaringan welas asih pangayoman adil sak kabeh ya raga rohanine ya donya akhirate ya lahir batin murakabi sak kabeh mula manungsa uga kadunungan nafsu kudu dikendhalike supaya ora ngombro mula manungsa dikoniling supaya ora dikuasani dening hawa nafsune kabeh kawengku kuasane Gusti yaiku kang sinebut rahmatan lil ngalamin Botong kahanan panguripan bakal tumekaning ajal ana ngendi parane bakal bali marang mula-mulane sok moncat saka raga iku diarani batang mulane yen manungsa mati sak apik-apike mati yen bisa ninggalke bebuden kang becik marang sepadane sanadyan wong mati nanging amal bebudene tetep bisa dilestarake marang turunane gegayuane titah yen bali marang pepangkoning Gusti kang aran Husnul Khotimah Mara coba padha rumokno Caraka iku bakal tak balekake Ngata Bagama Nyaya Jodapa Lawa Satada Kara Canaha werdine kaya mangkene tulis iku Caraka Walik kanggo paugeran yen kabeh makhluk kang tinitah pinaringan urip iku bakal uga kena ing pati supaya bisa bali marang pepangkoning Gusti anggone nindakake daya panguripan kudu tansah eling marang mula bukane kabeh titah ora ana kang sisip lan kecicir kawengku daya rahmat panguwasaning Gusti kabeh ora bisa uwal saka garis sing pepesten mergo wis tinulis lan kinodrat sadurunge titah iku cinipta Gusti wis pirsa lan darbi kuwasa sadurunge kodrat iku tinulis mula pasrah lan sumarah iku sejatining dadi paugeran lakune wong urip ing alam donya
didhawuhi Gusti sinabda ing wahyu suci. Sabdane kaya mangkene saktemene demi wektu satuhune para manungsa yen ing dalem kahanan rugi utawa kapitungan kajaba wong-wong kang padha takwa lan percaya marang Gustine lan nglakoni ing perangan itu tumindak sae utawi amal kesaenan utawa sing diarani amal soleh. Elingolan padha ngilingake tumindak kanthi bener utawa lakonana perkara kang hak utawa saktemene. Uga elingolan padha ngilingake anggonira netepi kasabaran. Kocap kacarita ing mangke. Kenging daya pangaribawa sakala lemes dawah lentruk sang Bathara Kala. Wala dalah. Waduh Kidalang, bareng nampa wedharanmu aku kok banjur lemes ora duwe daya. Yen ngono cetha aku bakal bapa marang Jengandika Kidalang. Tanpa beda anggonku bapa marangku ulun lan Bathara Guru apa Jengandika kersa dadi bapakku Kidalang. Kala aku ora kabotan lan aku ora ngaku-ngaku nadyan sira nganggep aku iki bapak, nanging sapa wae besok yen ana bocah kang wis tak ruwat sukertane ora kena dadi mangsamu. Nggih sendika wis saken dawuh Kidalang. Lan sira bakal tak paringi bebono kanggo gentine kala. Lah ora ngoten lah, kula ajeng diparingi napa Kidalang? Iki ana sakwernaning rujak, uga ana badhek, cem-ceman towak lan jarik anyar kanggo nganyari agemanmu. Sira bakal tak dusi lan tak agemi kelambi anyar. Wah, sendika ngestaken dawuh Kidalang.
dene aku wis tok paringi klambi anyar, wis tok dusi peh seger sumah padang biar terawangan ki dalan. Ya nanging ora cukup semono kala. Iki ana perangane sandingan sing tak paringake sak cukupe kanggo kanca ruwangmu. Lan iku uga ana redana sing tak lungguhi cacahe suku sakak 1000 dinar. Diarani suku sakak 1000 dinar. Tak paringake kowe kala. Iku kanggo jangkepi yen ana uga rampe lan sesandingan kang tak siagake utawa sing wis diujumake mengko menawa ana kurange kowe bisa ngupakara dhewe lan bisa tuku dhewe nganggo redana sing tak paringake iku mau kala kowe lah dalah banget panuwunku ya ki dalah. Nanging aku go njaluk paseksenmu. Paseksen sing kepiye? Wadya bolomu kabeh kudu sumingkir saka papan kene gawanen bali marang panggonanmu. Yen ana bolomu sing lumpuh gendongen, yen ana sing wuta tuntunen, nanging yen ana sing ora gelem bali ora dadi ngopo angger ora ganggu gawe ana wewengkon kene kok. Utamane aja nganti ganggu gawe marang bocah lan keluarga sing tak ruwat iki. Mligine ana ing Desa Jemundo, Kecamatan Taman, Kabupaten Sidoarjo kene kok. Bocah sing tak ruwat iku mau, bocah sing wis luar pengandangi, muga-muga pinaringan ridaning Gusti dadi titah sing mulya. Tinuntun atine marang rahmating Gusti luar penandangi seger waras, lahir batine padhang, pikire sempulur rejekine lan ayem tentrem bisa anggone bangun keluargane. Lan kanggo kabeh keluargane tangga teparo ing wewengkon kene wadya bolomu aja nganti ana sing wani-wani ngreridul lan ganggu gawe. Yen nganti kowe ganggu gawe ana wadya bolomu kang mani ganggu gawe aja takon dosa. Tak balekke dadi ndok pangamun-amun kala lah dalam nggih. Kula nyekseni iki dalam. Tak tindake apa sing tok dawuhke aku mung sendika ngitake dawuh bapa dalang aku pamit. Ya kala iki ana perangane bantal guling uga kloso lan debok iki mengko gawanen kanggo lelumban ana samudra Nusa Kambangan. Wis kala balya marang asal-usulmu.
kanggo kaki among nini among supaya jenjem nggone ngemong marang bocah kang tak ruwat iki mau Kakang. Oh nggih sindika ngestakaken dawuh Gudalan. Lan iki uga ana sapu kerik sapu jagat kanggo nyaponi omah nganti tekan pelataran. Dimen sirna pemalaning marga tuluh tuju lan guna kabeh padha sirna saka dayaning Gusti Kang Maha Kuwasa kabeh lelara lan memala sirna larut ajur tanpa dadi Kakang. Kula namung sendika ndederek ngestakaken dawuh dalan lan Kakang Panjak Pangiraku wis pepak lan cukup anggonku nindakake pangruwatan mulai iku mengko Kakang bocah kang tak ruwat bakal tak kanthi sesuci lan nyuwun marang ngarsaning Gusti muga pinaringan ridho lampah lelaku ing dina iki. Kabeh kang padha nindakake pinaringan slamet rahayu tetepo duweni pakarti kang sae laku kang becik kabeh pamujine lan panyuwune tinampi ana Gusti. Sekala mugya kalih ing rubeda nir ing sambe kala satemah bagya mulya kang samya teka rahayu rahayu rahayu. Ganjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe jero lah kok iki ana bocah bagus yen ngono malah bisa dadi gawe putraku Nger Bayu wah jauh kulun kita tak jawil tak jauhi manggono manjing ana sing bergas iki ya dina iki kita ulun dawuhi sapunen bumi ana banjar pekarangan kene dimen resik saka balung tinumpuk getih sinelung pandeman las penggawe dudu lemah sangar kayu aing ronge landak pakipone merak pagodhekane marak. Sapunen kang resik aja ana sing keri nganggo pusaka kayangan sing diarani Kyai Sapu Jagat. Wah, ngestakaken dawuh. Para gagih pindakno nggih ndika dawuh.
tugas ya nganti sapu kerik kang aran sapu jagat nyaponi Banjar Pekarangan manggon ning desa Semunda kene kang hamengku dadi ngurmat anake kang besok bakal didhawuhake. Tandange bocah nom-noman kang nyapu karo nganggo dayaning sapu jagat sarana resik kabeh pepalang kabeh lelara sirna lebur tanpa dadi